Ini karo Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. oh, sutul karo ribut ya. Ora. Enggak sih, Kak. Iki ceritane iki awan-awan iki ngombe es degan karo bolo-bolo iki karo es kace iki. Dadine iki gue sampe guyu lho Rut pincet. ngombe es degan Bos karo David, buat Pak Pulo dan Bayu dan PI Kipli. Saya Mas. Oh, saya juga nek es. SMP ya. Oh, es telah. Lah tuku ndi Bu? Ada, Bu? Amerika. Oh, Amerika. Amerika. Gue yang sama Amerika. Jadi kayak guri kono tok. Ndi? Kono. Guri iki ada, Bu. Ada. Ya wing ulon kan sing aju tuku apa? Oh, Daging. Oh, daging tuku daging. Daging karo Kuwi tembus daging anu, daging ayam malah anu ayam Mentah. ayam mentah. Nah, Pemotongan akeh nek nguri. nggih. Sampeyan tuku cuman sampeyan tok kene gak diwehi. Lho ora kenal ya Bu kon kayak piye to Bu? Ya kenalan sik. Wong lagi iki lho Bu. Lagi iki Bu maro golek es gini soalé gini anu Bu pesen. Masih utel lho sing Abon, Bu. bawa. Ini es kace. Dadine kene kono ki ngono Bos. Arek wis sepur. Dadi nek ning kene iki delok sepur liwat. Nah, ketok. Iki lho. Apa iki? Orangnya mau iki nyapo. Bisa-bisa. Oh, bisa bisik bingkai lah omong banter-banter di rungone wong. Gak apa-apa ya bedi rungone. Oh, gak. Lagi omongane apik iki gak apa-apa. Gak aku tak takok tanya-tanya ning kowe Pit ya. Terus kelanjutan hubunganmu karo pacarmu piye, Bu? Apik. Alhamdulillah. Cik, Apik ya, Pik. cik bersama ya Ki? Bersama. Alhamdulillah. Sama nyumpal apa? Kira-kira nu piye kira-kira? Apa to? Ya maksudnya kira-kira hubunganmu antara kowe rencananya karo buat kuwi lho. seriusis kapan? Kapan lho? Somben no. Maybe yes, maybe no, May. Kapan nih? May. Oh, gue ngerti ya. Ngerti. Berarti ki corane cek pacaran ae saya. Ya, masih hubungan lewat HP dulu ya. Tapi pacaran berapa tahun, Bit? Bayu kok malah ning kono to, yundang lu kowe nyapa to kok amor kuwi. Nang ning kene iki lho menak. Grombol ngono lho. Kok malah diwe-diwe iki lho. Lar toto piye? Lah iki lho muni iki lho. Kereta mau jalan, Bos. Kita mau jalan. Jalan. Loh, keretanya mau lewat. Ini Bos. tengah-tengah kono apa nak? Loh, yo Ya ora oleh. sampeyan ini Piye, Bi? terus ojo ngalih lho ya. Piye to? Kereta lewat emang Ye. kono. Kowe urung es. Tahun Paspor, Bro. Eh? Tahun Paspor. Wes to bola-balik dhisik aku ning Surabaya numpak spur. Mudune gubeng. Bang, kok tak kira per kelinci. Pakai tas. Tos. Mudune gubeng, Bos. Lamun dekek ngene mbok aja dinyonyohne ngono lho. Ruben to. Arekku to. Entang aku sing celutak kowe. Kok mlintimu saiki awakmu. Ada ora ki? Tawange. Iya. Tapi di pengen ning dia metu. Lah kowe dipine iki kok ora metu. Aku baru kok nganjuk. Arek aku metu. Kon aku ngajak jalan-jalan delok anak jahit. Ditelepon dukawan iki jere. Oke, lanjut ae wis. Ngono kuwi mbok ora nang metu belas sitok ora nang wong. Kowe tok sing ra teko. Mlisuk lho, Blok. Lho mulai esuk ya ora apa-apa to. Sementing buat keluarga. Lah tapi wong ki ra Jawa lho. Ora jawab apa. Mulai seminggu isuk-isuk terus lho. Lah ya makane dipira metu. Rupan nganti celore kan. Nah, iki lek wis teko, Bos. Nanti Mbak lak tuku es Mbak wingi, Mbak. Nggih, Mbak. Lak tuku es ning ndi? Mbak. Ini Sam Debit. Ini di mana tuh lho? Lak tuku ning ndi, Mbak kok suwi men. Bayi maron. Mbak iki kidal kayak semene R. Oh, Padha ngono. karo Sam Debit. Sam Debit iki ya kidal. Oh, gak sama ning R ya. Sang debit. Jadi tinggi esek kurang loro. Lalu kayak ngapain dan nongkar? Lah rambut terno ya. Jatuhnya tak pernah itu. Mulut boyane metu lho iki. Mulut boyane metu lho. Kok iso? Ora. Trike iki lho. Tokno to, Mbok, tokno rayuanku. Tayan mau metone lho. Posisinya lho. Posisinya yang Iya. Apa, Pas? Posisi striker apa? Ngomong mainnya yo. Iki seneng warna biru ijo ngene iki. tulisane.
Kaosnya kabeh. Terus saya seneng ijo. PI. Oh. PI iki senane ijo. Krem. Tanah bonek. Ya bener. Yo. Bunin nekatnya. Masa bendo nekat iki. Apa bunik maksudnya bunik ki? Lha kuwi lho. Singkatane. Lha kuwi aneh to singkatane. Kalau spore piye? Iki lho singkatane aneh ngono lho. Ya, iki lho. Mana sih? Banter. Nanti dia dulu. Yo. Weh, tamblok. Delok vlogmu yo. Oh iya, Mbak E lho kan delok vlog. Siapa Mas Bayu? Gini, Yang tinggi sama yang Pak Joko tuh. gini lor. Pikir Bayu. Ki kok jangan lupa lor di delok channel Mbak. Loh, Mbak E kan delok vlogmu kok. Mbak kan omongan Mbak Pak Lor. Oh. Ah. Gagal fokus. Goblok gagal fokus goblok. Ada lah. Ada. Sampai nonton dulu Pak ya? Delok pon kok. Iya, iya didelok to, Pak. Ya di subscribe. Delok apa ini sampai bantu channel-channel Goblok. Kok apa ini gue piye lho? Betul baiknya masih HP ini. Ya aku langsung delok nomormu piye ya, Jal. Udah bilang. Lah bilang rayuane. Ngono lho. Lah gowo ibuke ya susah. Ya udah kalau gitu beliin gitu. Nah, belum. Ya. Wi langsung ibuke lho sing muni, Blok. Wi langsung ibuke sing muni lho. Nah, aku langsung Langsung M lho. Ayo lanang ra gemen-gemen Nur. Wi kode langsung ke ibuke lho, Blok. Langsung ae. Begitu ya. Wes. Mas Bayu belum. Ini saya sakit. Nah, ini dia. Sesuk langsung diparani neh, Bu, mesti karo ki. Asli. Mas tuh tadi. Langsung mbok parani neh sesuk. Besok dhewe numpak motor ini. Kok rawani aku. Alasannya? Ora karo bolo gak wani aku. Ngolak golek sedegan yo ngono. Ayo, yo ngene ngolak iki. Kerja aku mesti. Ngene kancane. Bisa ngejas entoke mesti. Ayo, Pak Dik. Mbak ejek sekolah, Mbak. Udah lulus. Mak. Pun lulus. Udah. Sudah lulus. Udah mau kerja nanti, Mbak. Belum, Mbak. Mau nikah. Mau nikah, maunya dinafkahi. Jadi. Ya ini. Cagak karaten sih. Aku lah ngomong karo wong itu ki rada wangel. Lo dak akeh apa yo peringat raming kemingkam kuwi to yo. Cagak karaten. Gak. Iya to, iso koter. Lancar dia loh. Damlo. Ngomong terus loh pada. Nggih, Bu. Nggih, Bu. Salah tuh. Salah tingkah, Bu. Salah tingkah. Heeh, salah tingkah, Bu. Soale wis Langsung grup. langsung dikode karo buke dibeliin to Mas ngono. Langsung kode ke ibuke iki malah jarang. Ngomong kula kenalan kalian jenengan asal, Bu. Lah lho. Ya asal lo kenalan. Kenalan to, Kak. Oh lagi, Bu. Konco kan apa? Nggih. Udah kenalan sih, Jadi kenalan aku sih. kan izin dari ibunya oleh pora arep kenalan karo anake ngono lho, Bos. Ya dia udah kenalan to karo buke oleh kok. Nah, ngejak kenalan sih. kupung iki lho. Emang akeh wong. Momen buke langsung lho sing ngomong. Lah izin ya, Bu. Lucu gitu. Dar kiko. Malah kayak bisa ngomong malah Iya. pingsan deh. Mbak oleh kenalan, Mbak. Langsung salaman to kenalan. Iya. Oh, sinten? Pepi. Pepi. Ya terima kasih, Mbak ya. Iya. Ya kayak kamu cale tak. Balen iki kan. Lah rambut gue jenengmu. Wes Tommy. Tommy. Tommy Peng. Namanya Mbak Febi. Terima kasih, Mbak. Jadi ini aku izin sama ibunya dulu, Bos. Nggih. Saya digulai kan sing gujuk pukul nebu. Nggih. Jadi semua itu harus saling Nah, grogi nah. ora. David gue itu kapan lho. Kalah pamor pit we nak karo toblok we. Ini loh, kita itu sebagai Lelaki. wong matu kan tetap harus kuat mental, Bos. Lha ki apa madhep ora negara lho. Lha yo ora apa-apa ta, Bu. Wong madhep ae lho kok. Sementing kan aku yo wis Kenalan. alhamdulillah wis kenalan karo Mbak Febi. Tapi sing balik rene nih. Insyaallah kapan-kapan. Terus karo aku po karo Padi Ya rene. sembuh ya sak bolone kabeh. Tambah rame Tambah ramai lah, Mbak. Enak. Bu matur suwun nggih, Bu. Atas kenalannya sampai anak jenengan. Iki namung Bu kancan mawon, Bu. lagi. Rayan maut. Dadi sak banyak aku rene kan ya wis Nah,
Wis prarene wis pernah kenalan ya ngono dadi bos iki. Ya rek pesen SS. Yo es degan kan menak no pikire lho. Yo langsung Febi aku bikinin es ngene. Juga rasa diomong tuh. Ya ta. Ada guyu. Allah ya Allah. Jadi loh, menginah loh, belek. Lah tetep jam pinten Bu ngeten iki Bu? Stosop dalu. Oh sore ae nak rene. Mana sore jane. Sore-sore. Sampai nang kene pira balak sore? Sampai jam berapa kamu? Aku jam 7 ya. Oh jam 7 lah. Ana jam 7 berarti Kapan kok ben iki ben ngene kene. Jam kapan aku jadwal iki gak iso menentukan ya Bu. Loh, Jadi niki berarti udah. Oh, kaya pamane aku ya rene iki kok gue WA Mas Bayu sih nare. Tutup. Ora aku ora tutup. Tahu tutup kok. Ora tutup. Tahu tutup. Oh. Tapi Bayu jam 4 pulang. Jam 4 pulang. Iya. Ini lanjut. Biasanya kadang aku lak rene metu kadang jam Ya, Bro, kadang Bro. jam anu. Aku mau iso nembung netok nang gue. Tuh. Wis ada jalur meneh lho. Kayak tebung barang jare. Ono ya Koncoan. Emang nama YouTube-nya apa, Mas? Tomblok channel. Tomblok channel Langsung di-subscribe loh, Bro. Piye? Wis keseharianmu engko langsung di wis dipantau terus Yang punya karo YouTube yang mana, Mas Bayu? Hah? Yang punya YouTube yang Mas Egi? ini, terus ini sama ini. Komplok. Tomblok channel Bu. Ngger wonge sing ganteng ya niku. Kau guru jadi rapid. Wes ora apa-apa. Makan lele bersama ribut. Kok makan lele to? Makan lele Bu. Kok makan lele to Bu? Masa peru ya lagu gitu ya. Makan lele dulu. Buat Gak. Ora. Biar pengikutnya. Siapan kok mau 29. Neng Caruban desain kaos SKC. Mas saking ya, Mas. Kata. Kata niki Bu, alalah niki Niki artis duwe bio kok. Nek entuk-entuk rezekine rek. kali niki Bu. Nggih. SKC niki Bu. Oh, bose Pak. iki. Pak Didik Kulot. Pak Didik. Kulot. Iki channel. Kulot channel. Malah bose Bu. Niku malah bose Bu. Bos step apa to? Sing meneng-meneng iki bose. Bose malah ibu. Dadine aku iki Kulot. channel. Channel. Duluan Bu. Iki pinten niku? Niku bose Bu. 28,5. Nah, Eh. niku malah bose Bu. Pagi bonusnya sampai sini loh, Pak. Ya, tak ikutin nanti bonusnya dapat Iya. ya. Ya. Piki pli. Bu masih ada PI Kipli. PI Kipli Bu. PI Kipli Bu. PI. PI Kipli. PII. PII. Ini loro no berarti Nggih, ya. PI Kipli. Alah, ya apa to iki? Yo gak apa-apa tuh. Oh, siap Bu, siap. Judulnya apa, Mas? Dalam Judulnya apa? Oh, judulnya Ini. Konten. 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 Oh, judulnya. Ini loh hari ini loh hari ini. Hari ini yang ini Belum diupload. Judulnya Alhamdulillah ketemu bidadari. Iya. Ini kayak basa Jawa e. Basa Jawa e. Bidadari. Sing selendang ilang. Sing wis gak biru ya. Apa PII? Sing selendang iki tak. PII. PII. Golekane. PII channel. Kipli. Kipli channel. PII Kipli. Mbak, tolong Mbak. Mbak Peggy. Adanya PII channel. Coba lihat, Mbak. Kipli. PI. PI Kipli channel. Peki Kipli tok gak nggih channel. Oh, Peki Kipli tok. PI Kipli. Si. Ini. Nah, ini fotonya ini. Nah, iki lho. Kok iso aku? Glendeh iki lho. Sudah. Oke, terima kasih loh, Mbak. Terima kasih Mbak Feby atas Subscribe semua. subscribe supportnya dan Terima kasih. ya ini juga Mbak ini punyanya. Oh, ini berarti keliling warung ke warung ya? Enggak, Mbak, mboten. Pesen anu. Itu vlognya Ini warung semua ini. vlognya tentang keseharian aja, Bu itu. Oh. Pokoknya turun diti Bu. Sing ndi ae. Wes anggon-nggon. Kayak gini iki anggon yang gini iki akhirnya aku lah kenalan karo Mbak Feby. Tapi biasanya ini wis ngene iki wis lancar Bu, wis dikenalno. Kok sesuk diparani neh karo Tommy. Gak apa-apa Bu nggih. Nah. Wes Gak apa, Bu. Jadi aja Gak apa-apa teng. ribut wi malah anu, gak apa-apa.
Saya sudah Tapi diizinkan sama Mbak ibunya. Feby nanti ke depannya mau nggak invent bareng sama Gus Tom? Maksudnya ngeblok bareng ngobrol ngono. Iya, Mbak, kalau ajak event iya, Mbak. Mau ya, Mbak? Mau. Terima kasih. Ngono blok si tegas ngono blok. Kan aku kan kemana kan ngomong sih toh. Iya, Bu. Ini kayak bosnya gitu loh langsung. Loh, lah, ya kan- gitu. kan Makanya jadi nih. 28 dia. Orang itu mau event itu harus izin dulu, Bu. Gitu loh, Bu. Event sama Mbak Feby. Kok takutnya kan Mbak gak bersedia kan lewat jadi apa? Jadi anu, Bu. Jadi Ya omongan enak karo Mbak E. Tapi kalau sudah dijelaskan Kalau sama Mbak orang Eber, tuanya, nah, kalau ya saya Mbak terima kasih setuju. dulu. Baru Iyalah. dilanjut. Nah, semangat tambah rame kan banyak yang kesini. Amin, Bu. Tambah rame. Oh dibas Bu anumu. Dodolannya dibas ya. Bebas blok. Insya Allah, nggih. Tanggal 22 ngebas. Ngebak sih. Ayo, bilo, dua-dua, Bu. Dua-dua ini? Ngebas. Nah, ya. Gajian dia Gajian. itu kan Oke. Setiap tanggal 22. Tapi dia rencana keinginan Arno kan HP Mbak E ora? Iyalah harus lah. Gowe. Ya harus. Biasa. Nah, ini loh. Nah, aku tak tukokno Tukok, langsung. nah, ya. Tambah pengikut. 1200 ya anjar kok. Ini loh, Bos. Iya. Jadi ini gini, Bos. Ya semua orang tidak berjanji soalnya kan yo kita kan baru timik-timik cara anu ki kan yo berjalan dulu lah. Anggota dewan janji dhisik kenyataannya nol gak apa-apa. Nah, Janji dhisik. yo sementing kan insya Allah bukan cuma kita kan baru jadi ini Ben seneng sih, dan oh, selalu janji mengenal ini lebih kan. jauh dulu dong. Iya. Ngono loh, Bos. Iya, iya. Kita berjalan seiring waktu ngono loh. Jadi Iya. kalau lama-lama kan tetap yo insya Allah ngono lah. Tapi enggak usah grogi. Enggak, Bu. santai. Aku makanya gak grogi, Bu. Aku mental kuat kok, Bu. Lah Tapi mau capek cuma. Kira menit to sawi. Kok suwe mana? Ya, wis, Cak. Apa asik. Iki pas ngono ae lur ki Lah, tentang udah sih lah. ngobrol-ngobrol ki pesane es gini Mbak Feby. Mbak Febri. Ini aku baru kenal dengan Mbak Febri. Saya izin sama orang tanya boleh. Nah, jangan lupa lur iki wis vlog-vlog iki di channelnya Ribut. Tolong jangan lupa di subscribe, di like dan di komen. Wes, ngono ae. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.